mbane iki. Iya. Urip kowe muntir kok ndongakno saribane. Nyawang urip luput kok ngene kok. Iki uga ana permintaan saking Mas Prih. Matur sembah nuwun Mas Prih nyuwun pamit riyin. Oh, soale wayangan bengi iki pirang-pirang gon. Neng Begal ya ana wayang. Ana Sekar Putih ya ana wayang. Kayu Terjo ya ana wayang. Lho, neng iki Mas Prih ya kuwi mau ninggali awake dhewe jumlahe 250. Alhamdulillah. Mas Prih Dewan ninggali awake dhewe 250, sindene ana 1 2 3 4, 200 didom 4 kok ketoke dadak golek kepiar. Timbangane golek kepiar luwih becik tak gembole dhisik. Oh gak Mas. Tak gawene aku. Reso. Aku ndek 2000-an akeh kok Mas. Engko dinggo sedekah. Sedekah. Engko asa ditokne to Mas. Heeh. Niki ugi enten permintaan. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu bocange kula badhe nyanyi nyuwun gending. 1 kangening ati, angka 2 panggodaning katresnan. Cekap semanten matur suwun saking kula Pak Mujianto. Dusun Sumber Agung. Wah, luar biasa. Bajing loncat sik ya. Bajing loncat. Banciok loncat. Sing joget Mbak Lia karo Mbak Inces. Mbak sapa Niken di situ, Mbak Lia neng dhuwur, Mbak Inces neng isor. Aku teng ngandhap. Ya kae nang kono, kae karo bapak-bapak kae. Sapa ngerti Klangenanku ya ngene iki kok. Sapa ngerti bar awakmu nyanyi neng kene, awakmu terus diajak Mas Erik. Oh nggih. Ceria nada. Aku rasa diajake aku wis mara dhewe kok biasane. Mas Erik butuh nih Mbak Inces. Butuh nggih ganjel montor. Bajing loncat bersama Satria Wases piye piye. Sik. De, nek lungguh jenengan tutupi aja mekokokno, De. Ndak ya aku mare pengen no ngene iki. Mang sedakne dadi cacing niku, Mbak. Salim. Sepuh lho. Asepe ampuh lho iku. De, salim riyen nggih. Piye? Donga piye kowe mau? Nyuwun donga apa ning mbae? Mbae iki karo ngene iki. Bangsane apa paling ngono ya. Matne aku karo ngono iki. Wujute kaya ngono. Yuk digarap bajing loncat. Oke, yuk Mas Yan. Malu yuk. Le lo lo. Halo. Iya. Aku payu. Alhamdulillah laris. Sing maringi sapa? Pak Dene iki. Enek lho Dek iki. Pak De Karni Bakulmi. Nyawa. Enek lho Dek iki, awake dhewe wayangane Ponorogo ya kan ya? Awake dhewe wayangane Ponorogo ana sinden disawer Pak De ngono kuwi kok terus digembol dhewe ora dikekne dalang teko omah stroke. Pi sinden ndi? Ponorogo. Omahku Kendal ora Ponorogo, aman. Omahku Kendal Ponorogo, aduh. Ben wong Ponorogo kono sing stroke, aku ora stroke kok. Amin. MTM. Yo, bajing loncat. Ya. Nenek. Ya. Aja ada-ada.